Lengkapi bawa barang ya, buat spesial buat Panggul ya. Nggih. Nadyan wujud temong peksi. Nadyan wujude mung peksi. Ngerti ora peksi iki apa? Peksi niku manuk. Awakmu wis ngerti manuk lho. Nggih kan podang kuning niku. Masa sampean apa duwe manuk? Maksude ning omah ora? Wonten. Apa manuke? Kutut. Yo karepmu Pak, kampak ya nyel pokoke. Kampak nyel. Iya. Wes. Kaya kok gawe ngono barang. Mak Surti iki anu lho ya, nadyan wujude mung manuk tibakne malah marane jatuh cinta lho. Iya, bolak-balik lek renek manuk ki ora jatuh cinta ngono maksudnya. Wes. Manis torembra. Pacak ngombe kopi sone penak. Jos. Mangke urung. Kurang anune mau. Apa? Kurang sajene to? Nggih, kurang sajen. Padahal petesu wis tak siapi lho, Nduk. Ya cuman bocah ae sing ratek gelem. Nggih, mboten didemok blas. Jalukane tebakno ning sor pule ngarep ke lho. Iya, weh. Piye lho? Iya iki pacak kok sor pule terus saiki sone penak. Alhamdulillah. Krisna kok dilawan mulih ora sempakan. Tenan. Krisna audio kok dilawan mulih ora sempakan. Jenengan nggih. Wih, lah aku yo sempakan ora aku iki jen. Ora percaya ye. Yo, ayo sayangku. Masa menggan Gremis-gremis ngrungokne kaya ngene iki. Gremis-gremis ngrungokne manuk podang muni. Cat jenis kaya ra mati-mati ya. Nggih to, Pak? Sakjane utange yo akeh tapi ora eling wis ngene iki. Mosok. Aku jadi rara muni omong los mawon ngene utang wis ora disaur. Semayani. Ayo sayo yo. Wah, Krisna mantap. Love you. Golek pas iki lho tak love you seseorang podang senang ibu bunga bos. Pedae jan gaul. Gaul. Nyanding bisa dadi tambah Niki mangke monggo gubuk podang kuning kalajengaken gubuk asmara spesial kagem kanca-kanca saking telatah Panggul tercinta. Luar biasa. Monggo mangke menawi ngersakaken beksan nggih. Nggih ngersakaken beksan. Insyaallah sampunipun sampun wonten tapi nenten tuku. Nggih. Mundhut ya, Mbak. Taplak kok saut bos. Aja lho ya. Yo. Podang kuning.
Kali katuran sugeng siang dumateng kanca-kanca IST saking Korwil Panggulugi Korwil lan Dewi Tribun sugeng midhangetaken ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang yayang kleyang tak sawan mencok ning ngepan kekencangan tak rindik saka katumen saring ngoceh dheweke ngelih bencokan eleke tak suwon mbok aja ngece podangku ning agawe pikirku komeng leret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku keki wong liyan yen si podang andut ati kebranan ora mandeng atiku san saya tetra tak seranani sono pikat pulut ing benda
mandang ning ati wanci ratri saya larut ane brangan etan saya langut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen temong gawe lara luwih becik kasimpen sak jroning nerja was tak trimo nadyan lara tak gawaten kan puputing nyawa lila aku kudu lila sliramu dadi karepe wong liya luar Se biasa. padang kuning Sampun kapiarsa wonten ngarsa panjenengan. Panyuwunanipun kanca-kanca saking Korwil Panggul. Kanca-kanca